Mas. Apa? Rene yo. Ana apa? Tak kandani. Kandhani apa? Rene. Lah ana apa rek? Kupingmu nyerak. Oh. Wegah lah. Rene nyerak. Oh, ndang to. Bisi apa? Tak bisi. Rungokno lo ya. Yo tak rungokne. Rungokno sing tenan. Iso tak rungokke. Wah, Cuma malah melu guyu. malah ketularan koplak aku malah. Rene tenanan iki. Iso apa wah? Wis siap urung? Wis siap ket mes sore aku. Kowe iki jane waras po edan nang uyang.